siro inna bako anasali sak temene tetepe anak turun wa nafsilan awak muh bubun iku disenengi kauluka utawi ucapan siro ucapan inna bako anasali wa nafsi iku mahbubun mahbubun khobari inna kauluka khobari iku yuhimu numi bakno cipto salah opo kauluka anna panaaha ing sak temene rusak ikilah naselan nafes makrun iku disengiti indallah ing dalam ngersane Allah wa huwa utawi kilah kauluka farkun iku bedakno bainal mauti ing dalam antarane mati wal hayati lan urip bil idopati kelawan dinisbatno ila iradatillahi ta'ala maring kersane Allah ta'ala wa maklumun lan iku kinaweruan anal kula ing sak temene saben suwiji sekabehane aiminal maut wal hayat bimasyiatillahi iku kelawan apa kersane Allah ta'ala wa anna Allah ta'ala saktemne Allah ta'ala iku goni yundat sing goni suke anil alamina sanggeng wong alam kabeh famin aina mongko sanggeng endi ya tamayazu dadi beda ing dawe ing dalem sandinge Allah apa mautuhum matine kila alamin an hayatim sanggeng uripe alamin au baqauhum utawa apa dadi beda apa tetepe kila alamin dadi beda an panaihim dadi beda tetepe an panaihim sanggeng rusai alamin. Nak kowe ngucap kowe ngono faklah mongko becik ngerti yo sira anna hadil kalimata ing sak temene kilah kalimah hakun iku bener urida kang den karepno biha kelawan ikilah kalimah opo batilun perkara sing batil perkara sing ora bener omongane bener tapi ya maksudnya batal fa inama mongko sak temene perkara dakarna kang nutur ing sunu ing mah iku layuna pi ora menafikan opo madzakarnahu idhofatal kainati ing disandarnone perkara kang wujud piro-piro perkara sing wujud kuliah yus kabiane kainat ila irodatillahi maring kersane Allah rupane khairiha baguse kainat wa syarrihalan elai kainat wa nafihalan manfaati kainat wa durrihalan bayane kainat walakinil mahabbatu tetapini utawi jemen wal karuhatulan sengit ya taldo dadani iku perlawanan karone apa ikilah mahabbalan karoha wakilah guma utawi karone ikilah mahabbalan karoha ikulah yudo dani ora melawani apa ikilah mahabbah lan karoha al iroda ta ing iroda faruba muradin mongko utai piro-piro perkara kang pirang-pirang perkara kang dikarepno perkara pirang-pirang utak mongko utai pirang-pirang perkara sing dikarepno makruni ku disingiti waruba muradin lan pirang-pirang utai perkara sing dikarepno iku mahbubun disenengi wal ma'asi mongko utai maksiat iku makruhun disengiti wahia utai ma'asi ma'al karohati sertane disengiti iku murad datun dikarepno waktu atu ta itu at muradatun yoi podo dikarepno wa yoi ta itu at ma akauniha serta anane kila koto at mah muradatan iku dikarepno mahbubatun waktu atu wahia khobari wahia iku mahbubatun iku disenengi wa mardiyatun lan diridoni amal kufru ana penutai kufur ya wasyarru lan syar elek keelean kekufuran wala takulu mongko iku orang ngucap sopo nakulu yo orang ngucap ingsun Allah anahu ing sak temene ora ngucap anahu sak temene ikilah kufur lan syar mardiyun iku diridani wa mahbubun lan disenengi bal wa bari utawi kufur lan syar muradun iku dikersakno waqad qala Allah taala lan teman-teman ngendika sapa Allah taala wala yardu lan ora ridho sapa Allah libadi maring kaulane Allah al kufur kufur fa kaifa yakunu mongko mongko kepriye ana apa al fana ufana rusak bil idopati kelawan dinisbatno ilam disandarno ilam mahabbatillah maring disenengine Allah wa qarahati hilan disengitene Allah iku kalba kok iku yo dene tetep fa inna Allah taala mongko sak temen Allah taala iku yaqulu ngendika Allah taala ma taraddatu ora mitir-mitir ingsun fi syai'in ing dalam suwi-wiji kata raduti kaya oleh mitir-mitir ingsun fi qabdi ruhi adi ing dalam mundut ruwe kaula ingsun al muslimi kang muslim wa utawi kilah abdi ku ya kro ora seneng sapa abdi al mauta ing mati dadi Allah tidak pernah ragu langsung diambil wae wa ana utawi ingsun iku akrohu iku sengit ingsun musmasaatuhu utawa musaatu musaatahu ing ikilah nyusahake ikilah abdi wala budalan ora kena ora lahu kedua ikilah abdi minal mauta sing mati dadi mati ku asline sesuatu yang mengenakkan karena engko nek mati gak susah neh faqauluhu mongko ta dawe Allah dawa Allah kene hadis qudsi la budda la minal maut iku isyaratun awi isyarah ila sabakil iradati maring dingine iradah wa takdiri lan takdir al madhkuri kang den tutur fi qouli ta'ala ing dalam dawe Allah ta'ala nahnu qaddarna bainakumul maut kita-kita
Insun Allah wis nektir ning awakmu kabeh mati. Kopi qoli ta'ala alladzi khalaqal mauta wal hayata. Allah kabeh sing gawe mati lan urip. Wala munaqadha ta'ala ora ana perlawanan iku maujud baina qoli ta'ala ing dalam antaraning dawuh Allah ta'ala. Nahnu qaddarna bainakumul mauta wa baina qoulihi wa ana aqramu masaatuhu. Walakin idhul haqqi tetapi ne utawi mertelakno perkara sing hak pihada ing dalam ikilah dawuh wa ana aqrahu musaatuhu. Ya stati iku amrih narik apa ikilah hadha tahkiko makna al-irodati yang nyata no makna al-iroda wal mahabbati lan mahabbah wal korohati lan karoha wa bayana hako ikiha lan yang jelas no piro-piro hakikate iroda mahabbah lan karoha fa inna sabika mongkosak temer perkara sing dingini ilal abami maring piro-piro kepahaman min hasangking ikilah iroda mahabbah lan karoha tunasiku iku mantesi apa umur iroda tal khalki yang dan kersaknone ikilah makhluk ngarepnone makhluk wa mahabbatahum lan senengi ikilah makhluk wa karohatahum lan sengite makhluk wa hayatalan adoh banget adoh temen apa tunasibul iradatul khalqi fa baina sifatillahi ta'ala mongko iku tetep ing dalem antaraning pira-pira sifat Allah ta'ala wa sifatil khalqi lan sifate makhluk pira-pira sifate makhluk minal bukti hale tetep sanging adoh ma utawi perkara baina dzati ing dalem antaraning dzati Allah al-Aziz kang mulya wa dzati lan dzati makhluk wa kama anna dawatil khalqi lan kaya yen to tetep apa sak temene pira-pira dzate ikilah makhluk jauharun iku soco wa aradun lan sifat sing anyar wa dhatullahi utawi dhati Allah iku muqaddasun disucikno anhu sangking jauhar lan arad wala yunisi bulan ora mantesi apa ma perkara laisa kang ora ana apa ma iku bijauharin kelawan jauhar wa aradun lan arad sifat anyar al jauhara ing ma ora mantesi ing jauhar wal arad lan arad pakadhalika mongko kaya mengkono ikilah wala yunasibu sifatuhu ta'i sifati Allah iku latu nasibu ra mantesi apa sifati Allah ta'ala sifatil khalqi ing pira-pira sifati makhluk wadhil haqaiku utai iki pira-pira hakikat iku dakhilatun iku masuk fi ilmil mukasyafati ing dalam ilmu mukasyafa iki ka ilmu mukasyafa waro'ahu iku ing dalam burine ilmu mukasyafa sirrul qadari ta'i rahasiane qadar alladzi kang muni akan dicegah apa min ifsyaihi masyhurati sirrul qadar gak oleh diterang nong awur wae iki yo iki ngalap cukup wae bal nak bit mongko becik gegem ingsun artine gak nerang no andi kris sing ngutur sirrul qadar wal nak tasir lan ngringkes ingsun alama ing atase perkara nabah nakan jelasno ingsun alih ing atase mak bayane ma minal parki saking bedake bainal ikdami ing dalam antarane maju ala nikah mesti nglakoni ala nikahi maju ala nikahi ing atase nglakoni nikah wal ijamilan mundur anu saking nikah fa in ahadau ma mongko sak temene salah siji ne ikdam lan ijam mudoyiun iku yo niyaknya fa in ahadau ma naslan ing anak turun adama kang ngelanggeng no sapa Allah Allah wujudau ing wujute nasl min adama saking nabi adam alaihi salam haqban hale dzuriyah siji ba'da aqban hale dzuriyah siji ba'da aku ben ing dalam sawuse dzuriyah kangune ila an intaha temoko yen to dadi tutuk apa ikilah nasl ilahi maring ikilah wa falmu tani umongko wong sing membangkang ora gelem ani nikahi saking nikah iku kok hasama teman-teman medhot sapa ikilah muntani al wujuda ing wujud al mustadama kang dilanggengno apa wujud min ladun wujudi adama awit mongsoni wujudi nabi adam alaihi salam ala nafsi ing atase awak dene muntani pamata mongko nuli mati sapa muntani abtar hale buntung la aqoba ora ana dzuriyah iku maujud lahu kedue muntani walau kana lamun ana apa al baisu perkara sing dorong ala nikah ing atase nikah mujarratu dafi syahwati iku mujarrota dafi syahwati iku meligine nolak syahwat lama kala mongko ti orang ngendika somo muadzun sahabat muadzin taun ing dalam taun ngundikan zawiju ngawekno sira kabeh ing ingsun la alqa supaya ora tetemu ingsun Allah ing Allah asban halikilah asban halikilah ora duwe bojo Allah alam sejati telur mati opet ya to mung gak pas telur kabeh tapi